Oke, selamat malam. Selamat berjumpa lagi dengan orang-orang Birsung. Loh, gelar aku kamu nanti. Oke. Anu geseng anu ae lho Bos, rasa apa? Marlboros. Kene. Enak aku ora tuku kok. Mari anake ada putih orang mandi, orang negak. Lah sing Putihane rada ada putih kae. adem-adem. Mah kaya Marlboro. Jeneng alun-alun aku. Aku banter ae. Lah setirane iki lho, glonyor kaya wong mabuk. Jadi apa? Lah wong sing ngetut nang nggurine iki sing nyetir pemabuk ya ngono. Jangan tapi kecil-kecil. Langsung diantem epoksi kabeh ae diratakno kaya wong mrito. Para kandel. Pawem dhewe. Ya guys ya. Kalau cari bel lho guys. So apaan tandur? 10 dinongkas. 10 dino kas. Tapi mbuh nek ngatas itu. Lah. Kowe nek sampeyan ora ngatasi. Namanya untuk campes itu konsep. Yang gonem karo nggo tuwa mbok iki. Ya tapi ini kan anggarannya 4 karo 5. Jadi salong sama lubian nih. Yang gonku tak winana 20 kilo ya. 20 kilo ku lho turah. Senamono turah ditandur aja entuk tak kedok. Pirang kilo gitu. Ini coba. Pirang pas? Songo. Lah nek songo ya ping 5 45. 45 kuwi ukurane 1 hektar wae. 1 hektar seprapat paling enggak. Halo. Seprapat atau seter. Gonem. Nih, berapane? 150 hektar. Garapanem 1 hektar lagi. Oh, kondang guys. Garapane 1 hektar. Yo sing 1,5 lho. Oh, yang garap. Maksudnya sing ngurusi kabeh. Kene yo tetep pekatek. So, pekatek juragan. Palingan ku antara meno sebeu warak. Aku gak dulung sebau. Ya 1 hektar kurang seprapat no. Kalau dulung aku seprapat ini dulung. Ya 1 hektar kurang seprapat lah. 1 hektar kan 5 perapat. Sampai seprapat itu ya 2 pas setengah kan. 2 pas kadang ya pas, kadang. Mari tandur embol. Kurang aku kurang sem kudune kerap tapi embol. Arang apa embol gitu lho. 1 loro. Elek. Arange para 1 loro. Kok anake istimewa. Arang embol elek wis to. Kowe padha karo gedhekno wete tok. Tapi tepuk ora iso. Oleh-olehane kalah. Kalah serang tikus. Lah coba kan ku ya ngono aman. Ngabuk barengi wong tandur. Tinggal turu. Ujuk-ujuk panen. Ngono cek entuk 3 ton setengah cek kondang. Ora entuk suket, ora ngobati, ora apa. Ya ora golek dino, golek tikus. Ya ora golek tikus. Ora jogompret. Tikus sing buah. Alah. Aku jemput nang sampai saiki. Bangkrut totalan. Kok iso kok? Yang iso medali 1 teror rezeki beda. Lah. Lah dikon golek nang lahan nang kene bose kan ora. Lah ada lah 3 hektar 4 hektar yo tuku enak. Wis tuku. Nganggo ceri, Bro. Udah nganggo ceri wong loro wong telu enak. Mari wis tuku bos, kene sing wis anak ya tetep dikasih wong ngono. Tuku 1 hektare piro? Bingung. Lah tuku nek selamanya kan yo enak. Ajaran patang pas, patang setengah. Tapi yo gelem ae kok, soalnya sowe.
Kalau ini kan sampai 35 tahun. Maksudnya apa enak? Kamu lo suwene 14,5. Yo wani ku lek. Lah saiki babat gerumbul apa ya cukup. Ya, sebut dulu pasti ya. Bedane Bawa bensin, rokok, kopi, bujal. bensinnya sedina mereka rong liter. Iya lah, bisnis rengnya. Kalau sampainya 50.000. Kita sampai ini sampai misalnya hari kan ngambil sudah. Ya rong literan yo ora langsung tak. Udah ngentano. Masuk. Aku jadi nganggo ngek ngono ke Boros gitu ngono. gak bisa apa kurang. Lah aku sering-sering sebau gue men. Tapi yo rong liter dulu. Kalau dia Ini termasuk juga sudah style ya. Pokok milah ngono. Jangan juga Pak. aku yo ora ngirit no yo ora janjane aku. Iki malah nyanggur sange suwe. Mulai barapitan ke sampai saiki mbok kena ora di Sleman. Ane itu nggih pilihan disereng wis di rotari wis. Ya info. Disereng poak wis di rotari. Keren kok. Iya. Aku yo Tadi cilik. Hah? Anus lakor cilik. Rotari kuwi tak yo pasangane potong rumput ya. Aku ngene iki ya ini. Betul. Kayak rodo traktor, semua dengan mancal-mancal. Ya ora semprot ya orang apa. Nek wingi gampang. Katanya dhuwur kuwi padha wingi. Karena kurang aku dhewe iki lho. Aku yo ora boleh tukang traktor. Dan iki cocok di traktor apa enak. Nggawa kos lumayan. Tapi engko dimben sawulan, ya dibel mendut. Wangi ora iso ningkal. Nah, saiki sono kan cek rokok asem. Wis ora cek atos, pembelindung. Sebenarnya nek bayune. Kene-kene memang sadem kira-kira. Hitunganku nek terus dikacil lah itu tepape. Ya beneh lho. Ya, macul sak menom bijane ya pegel. Carane apa? Carane Apa? Soekarno Hatta. Suwen kalau arep garaki lan ngapano traktor wis digawe nenggon penak kok kare nyaleni. Resik ngendut enak. Mbok jalaran tek pas lah. Langsung tukang traktor kan lho, gawe no pinean le. Karo inggir-inggiri pisan gawe no galeng, penak kok. Karena nggawe sithik-sithik Iya Soekarno Hatta jenenge. Tapi kan gak pacul. Aku itu mulai sok. Mandi kalah. Lagi gue balik nih. Pada besok. Nah ya ini kalau sepi berikut. Sore tapi Yang beranan kayak ngono. jadi terus ora di pelakor, pelakor sing kali ngomong sih. Ini mulai tak ngomong gue tak waraya. Ora disi iya carane. Yo lu pilih pisan, bener tekan pelakor yo manut. Kalau baru kabeh. Akhirnya ngomong itu pengen. Fokus dulu. Bisa media. Orang itu kan sudah ada sendiri. Terus sebelah Rumbul sebelah iki Nak gagal semprot panen. ya itu semprot. Tapi ganti lu. Itu tentu omah. Ayo, anggar mburu wis ora iso gitu. Ngomong ya.
berkati kalau tidak baik itu awas berkati ini nek dewi yo rekoso itu kalau Melayu ya godak sih sama game dia burung kati sing bolong-bolong tok. lagi sih anak lainnya aku gak dilihat itu nak bulan terus tak oborin dulu bus Pernah tega gitu. alah kejam saya Jam. Ini berkasih sayang kepada semua makhluk ciptaan Gusti malah halo Nah kono hamane menungso. Masa ape dan gitu yo maka nandur yo isone yo nang yo tangi lah terus nemenin nek gentekno kaya gantai ae nek tikus iki ketoke bangsane ali gitu. Ora iso nonton gak karepe dhewe. ini kadang yo anak blas ilang Udah terus alien. engko musim buah orang tahun kas musuh Apa ongkar-ongkar sejarah ya? Yang sejarah ora bener kok malah saya ndadi sak penake udel ya. sejarah kreator Ya seperti karo drakor gitu. Sejarah ora bener saya ndadi. Wong ora padha kroyokan salah kok malah padha kroyokan bener. Baru ora, Guys. Wong sing apik kan ya padha kroyokan salah. yang salah rak dunyane tentang bos Ya ben tentrem to. dunya ki enek tentreme ya enek namine ben asik kan ini rasa Ya udah terlalu. Polo piye polo? Gak tau rene. akhir mulu Ayo mulai. berapa enggak apa bisa aku bisa Oh, entar kita konsisten. kalau ini stop ya HP ini sih Lah yang merekam aku gak kerasa nih soalnya apa nih? dia terus ngono yo kudune ngono kuwi pasti ngekeli anu ini sih Lagi mau tekan merekam ora gelem. Malah. gak iso nih kuwi gak kerasa Nah aku terus terang golek konten sing kangelan. Terus apa ya wis tak upload dokumentasi. Lah aku jane yo wakil Gus tegang. Nah tapi terus piye posisi deh? Kudune kan yo di ahli strategi. Yo ngono aja lah. Nek cara mono wis video iki gak iso rapi, cakak-cakak. Acak-acakan apa-apa. Wis video pola ora di cagake nganggo prank sing kabur. Apa nganggo drone ngono? Kenalan lo sigar. Ini bos itu drone kan karena meremot. Udah kesuwen nanti bang. Mending tuku kamera ku ya Insta 360 kali 5 aku ya. Karuan. Bisa foto dirimu bisa jelas ya nang untuk-untuknya saking pede nih hanya ke alah tahu itu Mari orang terbiasa itu. untuk-untuknya tentu Karena kayak aku apa nyaput apa. Ndene kuliner-kulineran yang aku ki akun cilik. Ono ki apa ya gelem di vlog kan. Karena akun gede-gede ngono kan. Nge-vlog ngene sapa ae bebas. Akun gede lan akun cilik iki. biasa Ngapain nge-vlog iki kadang lo aja diunggah Mas ya piye.
kayak minder kok. Untuk malah merah untuk diwangi promosi gitu. Ya wong sing berpengetahuan, nek wong sing berpengetahuan rada gengsi sithik kan akun ecek-ecek kok kan sing rupet ta. ngeplok wong. Hapus ya malah. Arepku ngono. Nyel ngono bos wis sumpung ada di kongkon tak kena. Gak penanan kok. Iki wilahane resik apa rusak Apa? lahan anyar. Lahane yo Grumbul, kotak Bu. streng nih. Pokok grumbul ya ora nemen. Kotak sengkok. Tapi kan udah. Oh, sempat ketel yang malah apa yang kena Aku pada pas foto awet ini jane yo ya. Itu gue ya disemprot pas kayak tenaga ragat engko cek dibalik. Nah, disemprot kan yang penak apa konane. Ya, Abu iki malah ndang apa? Ndang gosong lho. teles kabeh. Kono gak udan. Udan yo gak patek deres sih sore. Dene saurunge luhur sih. Iya, bar luhur ngono. Kritik. Iya ora deres. Terus film bar magrib nih, kalau tuh iya ora deres, kritik ngapa. Ini permukanya ya mat baru setengah walu terus. Saya gak terus. Cacah nyulo-nyulo tuh kabur. Akeh lho. Ya nek awak laten ya ora itu. Ya wong ngene wong hitungan ya terokal wong aku celilengan nang salayone yen iku tak betul. Kok bisa tak bidil kan terus gede juga. Ana cilik. Kalau dia miring. Nek tahun dhisik aku gak nyolah walet blas. Wis gak ngulur sawah nek ben. Ora kaya biasane. Ya aku pun ya nang saking Oke wis yang ora dijan. bar tandur langsung tak abuk nek tinggal turu ujug-ujug panen. Kombi moro. Nek sawahe aku. Nandur sunggale penak wis. Berarti hati-hati. Aku roh nang sambong ngono. Aneh. Saiki wis kuning. Biasa. Kuwi ketok ya sunggal kuwi. Wah, apik kok ya aman, dadi koyo empret aku. Biasa lho, biasa. Ora urus. Emang gue pikirin. Kutoe kan penak oleh oke. Nanti pangan ya ora mendem kok. Ya kayak aku jadi ora biasa. Tak 2 liter. Nah, iyalah. Ketimbang mangan sego jagung. Ya karena dia mulai ya kurang bisa. Nah, ya lo kalau nandur sunggal, kalau apa? Angel-angel nandur sego jagung. Ya. Ora gelem mangan yo bener. Mergawe sing gampang-gampangan. Mergawe kok sing angel-angel dilakoni. Laur lho. Bebes. Oke, apa cerita apa? Sejarah apa? Sejarah kelam kabeh. Tak rungokno. Sejarah kelam matsu. Ini dia tahu stres guys. Tahu bento. Sertifikat di sertifikat. Karuan kan sertifikat. Tapi guys mari. Ayo bos. 100% dulu mari nih. Ngontan kemana. Tak survei terus padahal malah ya bangetan. Ya.
Kayak videone kok Ngentuk ya teman sitok. kadang Gak dulu ya. orang-orang kok enak Kayak solusi itu. enak wong sing baik hati kan lho bisa diangkat. Begini akeh kok kayak sedelok. Ya, ya. Jadi terus tambah wong-wong ya. Yo cek teman asal. Jadi latihan set. Ya iya ya karo ngobrol apa-apa lah ya. Jadi dulu kan kayak enak ngobrol. Jane didadekno mata. Jane luyur kok. Ya aku yang Wah, kuwi kan menang luyur kok. di kontane mata kok ya, ora nentek. Yo biasa saja yo. Teramak sewengi lho, wah. Kamerane tenan lho. Kamerane yo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gimana kabarnya gimana? Apik ya. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Gusti waras. Alhamdulillah seger waras. Dengan ase, dengan ase. Waras juga duit ngono. Dan yang ayat dari Allahumma Allahumma salli Allah. Allahumma salli Allah. Allahumma salli Allah. Allahumma sholli ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lahum. Wah, bukan aku mati ki piye iki? Mati ki beda. Wah. Aja ndongakno mati kok. Barkamha